Lagi semutnya kok do mlebu kabeh ya. Do melu ngiyup. Nah iya nak nganu do panganan lho sing buang. Nah, karang yo cah cilik-cilik kok. Iki lho, akeh banget iki. Wis. Wis do mlayu meneh. Arep sik ling aku. Sudah. Sik, Lis. Sik. Wis kene resik. Aku tak masak sik ya. Ya. Aku nek ana sik goleki, aku ning mburi. Ya ya. Sapu ku mana ndi yo? Aku ndeleh nanti yo lali ki. Ya. Apa kowe, Bu? Goleki sapu. Wis mateng Nah, kan masak kok. paling diupdate paling sapune lagian. Diupdate nganti koyo HP wae diupdate. Ayo dah, sapa ngerti Lah, dadeke nanti. sapu terbang, nggo nyapune latar dhuwuran ngono lho. Mas sapu diupdate barang. Tak deleng ngendi to yo? Gentas digo indah ngali kowe iki. Ah, Ambo. jelek-jelek. Ah. Ah, rasa disapuan ya wah lah. Lho, kowe mau bar nyapu kene to? Nang mburi lawang ku lho. Dilawang ngendi? Ngono lho. Wong kene mau tak goleki sanono kok. Makane. Ora percaya iki ranono. Ndang lali sijine. Ora. Nggih, heeh. Sik ndeleh kene sapa? Ayo kowe bar nyapu kene mau lali piye? Mosok aku Oh. serane mburi kono lho padahal. Lah iya, seroke tok sing gua krono. Sapu Kok iso mbok ya? tinggal. Mosok sapune kaya HP wae diupdate barang. Lah lah. Wis nggak nyapu kok le bingung.